Ngetrail tundungan umur. Ayo. Ayo. Sabar. Nggih, pripun? Di hot mic. Setiap kita ada seperti ini. Nggih. Tolong dikasih jalur evakuasi. Supaya yang tidak berani di sini sebelahnya. Iki jalan nganu. Jalan selip perhutani bulan. Selip Mama Donat. Oke, jeger 4 WD. Enggak apa-apa. Nggih, Mbah. Kene, Pak. Yo kene ae aja manut Mamat kowe. Bajur kowe tandani. Wong iki anak kesul iki. Anak kesulitane loro kok. Jendulane iki lho, Pak. Iyo. Jadi lo nodaan. Penarap dari gonewet hitam cilik-cilik kuih ya. Langsung mau tambah iga. Tak. Oke si song. Selesai. Gue apa ya boket? Langsung lek glender bah. Glender gue tekan kok. Buat perpisahan. Wah, lagit gitu, percuma aku nggak teori. Mati dan double nak kenal pak? Wah, gak kuat. Oro. Ici. Bah kita sepele ke ya. Oh. Kita lagi. Aja dipateni to, Mbah. Iya. Direm bae. Langsung. Oleh Mama Donat. Lho kowe medunmu kono ora munggah kono piye? Bar wes. Wes bar. Jalur. Aku mlebu loro mau. Daya loro. Loro bener. Ledel-dedel yo. Motor nek wabu, makane aku nggih pekedok tak ndek kita dagang. Heeh. Iki awake kok layangan yo mur. Baleni neh ndelok. Ini ping 7 tetap lolos sikile mah ning dhuwur tangki. Oh ngono. Iki deloke Mas, persalange pira Mas? Omonganmu pedes. Loro iki. Maafin ya. Bukan berarti riak nih. Ya emang gini loro enak loro, Pak. Loro kebuan. Ini gambarnya ning situ. Jalan kaki toh, Pak? Jalan kaki, Pak. Heh? Nah, motornya di mana? Motornya di mana kok mendaki gunung? Nah, ini iso metu saka peleknya yo, berarti ra nganggo stopper to, Pak. Oh. Oh, ngono. Entar ati tegesane. Loro. Ora iso gelem. Nek loro gelem, Dik.
Ternyata Anda kelelahan, paling. Dewan ya wani, Mas. Cak kondi angkok ya. Dewan ya kendel, Mas Bro. Ayo terus. Menggiring bola. Loh. Oh my god, Rono, Mas. Dalane. Iki. Yo leh. Rono ke yo leh. Rono yo leh. Alright. Jalur taman kanak-kanak jar ini. Amat mencoba jalur lainnya. Getak tung tung. Aku karo ketutupan godong jatile. Tik lewat jalur yang lain. Op, getak tung tung. Yes, kono kuwi lho pelipirane ento. Duwe pelipiran anyar. Kowe ini bagi to. Ngerti-ngerti tekan dhuwur ae. Asik. Renges mencoba jalur tengah. Ada tungklingannya. Lolos, Pak. Oke. Ayo. Orang lama putar balik lentah. Celingkrik ngono iki. Iso mletek kok motor sik celingkrik. Eman motore rubuh. Nek iso mletek ngono iki, Mbah. Mar quest. Hebat. Hei. Wes aman. Agar kok muncul. Bola-bola lek. Bener. Ngojo to. Bo. Oke cari. Wis api lah. Bener tenan. Endinge dicol. Ya nape ngatur wong cari. Cari to montor malah. Mental wong. Enak to, rasa dua enak to. Aku satu ayo. Kowe siji malah. Bengkong lah. Asli ya, terus lutung harus dia. Apa nak sawah? Tidak menggiring bola, mau salaman dengan pilot Indonesia Airlines, tungkling. Kecepet. Aduh, sama donat. Hei, aku tak kena nampakan sih. Ada dua. Mana iki yo? Nah iki yo ngenyek iki. Milah dalan pelipiran kok. Ora tak biji.
Ayo bagi tau lagi. Saya lari, tak ambekan saya oleh. Ayun, ayun, ayun mele. Wah ngono kuwi. Lho lho. Sore ini Mbah Gito ngambil ancang-ancang menggiring bola dan akhirnya salah jalur. Mbah, Mbah. Salah jalur. Kabarnya pripun? Aman. Sehat, Mbah? Alhamdulillah. Aman kene, Mbah yo. Ora apa-apa yo. Kiri-kiri lah ora apa-apa. Sik kuwi lho. Ojo, aku ora rono. Pripun niku, Mbah? Yo, wah, iki bener. Dibaleni lho, Mbah. Jajal lho. Ah, nggih. Nggih. Sawang wae. Oh. Ini ki disoteng ngene iki. Wah, jam tenan. Dek mau kengriyo jam pinten, Mbak? Wah. Alaman rene. Lah nek ngene lah aman iki ya ta. Nggih, nggih. Senior to. Ngene ben dire wangi opo piye. Lah niki men kro. Rehangin donga, Mbak. Mugi-mugi sehat. Dadi ngegasi sabar. Rono. Mboten nah niku lho. Niku anten ampingane niku. Niku lah niku. Pun milih niku anten ampingane. Iku ya kuwi ning turunan ki ngono blender tapi. Mboten. Oh ya nggih direm ampun digas nek turunan. Sing ngapik to. Lah pripun? Nek turunan. Mboten apa-apa. Eh tak ganduli wae. Wah mer menah ke wong sepuh iki kok pahalane gedhe kok. Nggih, pon maju. Alana, ayo. Astu niki tak ganduli. Ayo. Ampun dikopleng no, lek nyurunge kan. Terus, tak ganduli saestu. Astu saestu. Ampun dinolke no, Mbah. Aja dinolke no. Dilebetke kali. Niki lho itilis. Lumber ana kajane kok rasane iki lho ya. Saget niku lho mriki. Lho alah saget piye ning kono ki ra iso mandek kok. Teng mriki to tak ganduli desain lho ora ngandel lho mbahku ki. Ayo to. Oh, Mas Ola kowe mani slurutan kok. Ah dekne lurus kok. Awak dhewe dalane koyo ngene. Pon to ayo. Iki tak ganduli, Mbah. Tenan iki tak ganduli. Terus pengen kuwi blas rono tapi nek lurus rono kan. Mboten, dugi enggak tenang. Pak enggak penak. Setere di kanan dikiwake. Ganduli kok. Loh, kita aku malah katot to. Pun. Tumpah ini nek niki pun, wis enak banget. Pun. Diganduli. Dasar. Penting wit ngene iki dhewe arep piye jal. Tumpah. Modele iki. Wah, godro-godro iki. Tumpah to, Mbak. Montor kok montor larang-larang ragate kok ping kon krekasake sing duwe iki piye? Ah, tumpah iki. Nggih, tak ganduli tenan. Iki tanganku tek ngeter. Pun dikersake pripun? Jalur sing ndi iki? Iki cetak ganduli. Pun to, tenang. Berpisah. Berpisah. Aku, hei, aku semamper, Pak. Aku semamper ning wit. Iki lho wit. Moh. Moh, aku mau komen. Biasanya nak pengen video gak iso. Aku mau komen. Aku mau komen. Mudah darani gawe-gawe ya, Pak. Wis karepe, karepe. Wis karepe. Iki sing anu iki
pemain sak karepe ora apa. Iya. Heeh. Kok kok ana kakek. Pisanan iso bar pemindho ora iso, Bang. Lah sing pisanan ki ora ngerti aku kok. Ya ora apa-apa. Ora ngene dokumene kan ya ora ngerti. Balik apa arep munggah neh? Munggah neh. Oh, munggah neh. Medun neh maksude. Iya. Oke, oke. Heeh. Ah ngono. Kowe bener saka kirine motor no, Lek. Ngono, ki gledak no. Nom-noman no. Kowe kok kirine motor. Oh, mbok munggah kese. Ya, mano. Santai lo ya. Lek mamat mendaki gunung. Terus piye? Aku mah aku tekan soteng kok. Mah aku. Balik-balik. Aku kesel aku. Masuk kok ping sudah jaran. Ben. Ben ok. Ngatek langsung. Ngatek langsung. Terus tumpahin nih. Senin Kamis, Senin Kamis, setu Minggu. Oke, okay. Ancang-ancangnya tekan di kayak begini. Ancang-ancang ngedang gede kan lo? Kowe kok anu Lenung, saka Pom Dontuban, Sansri apa pesan Serabi kok dulu? Iso ora, jaluk tulung ora, tulungi pora iki. Ben. Ketak tunggung, ketak tunggung. Jadi, ya, weh, sama. Halo. Olah pentolan.